Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem sedulurku kabeh. Piye kabare dulur Sinoman Jawa? Muga-muga dulur-dulurku kabeh tansah pinaringan kareyon kawilujengan, kekuatan saha keselamatan, pinaringan karejeken ingkang lancar tinebihna sekabehanipun bikakala. Ana ing kesempatan iki dulur, aku pengen bahas sesuatu hal sing rodok penting. Iso dikategorikan rodok penting, yo iso dikategorikan penting, tergantung sampean-sampean kabeh menyimpulkan. Ning tetep setia ana ing channel YouTube-ku Sinoman Jawa. Ana ing kesempatan iki dulur, pas bertepatan tanggal 9 Maret 2020, ya iku sasine poso. Dulur-dulurku kabeh, iki posone piye? Wis enek sing mokel apa sik tetep lancar? Sing sik gelem mokel didandani posone ya dulur, ben supaya apa? Faedahe lan manfaate kuwi akeh. Faedah lan manfaate akeh kuwi kepriye bakal tak jelasne kanthi gamblang ana ing videoku iki. Nanging sadurunge tak jelasne kanthi gamblang, aja lali adate ya dulur, diseruput kopine dhisikno. Poso sesuai perintahipun Gusti Allah kanggone menungso sak jagat. Dadi poso iki ora ditujukan kepada umat muslim saja, tapi seluruh agama manapun pasti mengajarkan yang namanya puasa. Apa meneh wong Jawa kuwi lelakone ora adoh saka poso. Lah nyapa kok ngono? Sejatine poso kuwi dulur padha karo lelaku Jawa hangeningna cipta madhep mantep marang Kang Purbawasesa reksa babakan hawa sanga. Nah, piye kuwi maksude? Poso kuwi duduk poso raga ae dulur. Dadi pemahaman tentang poso iki ora muk ngempet ngelak luwe lan sak piturute, menahan syahwat lan sak piturute. Iki kabeh sejatine lelakon tapa brata. Sapa menungso sing iso ngreksa babagan hawa sanga, iki insyaallah uripe bakal dijamin mulya donya lan akhirate. Kok iso ngono? Ya, sapa menungso sing iso ngreksa babagan bolongan saka mata, menjaga pandangan Anda dari segala bentuk maksiat di dunia ini, insya Allah sampean bakal selamat. Yen awakmu ora iso njaga pandangan matane sampean, syahwate sampean memuncak, mula sampean akan bertindak yang melanggar hukum. Sebagai contoh, sampean ora iso ngreksa bolongan saka mata, roh wong wedok uwayu, roh wong lanang ganteng ibarate. Matamu iki akan membawakan sinyal kepada hati nuranimu untuk berbuat keburukan atau kebaikan. Yen awakmu iso poso sing berhasil, mula awakmu iso ngempakne matamu tumujuning barang keapian. Nomor lorone, ngreksa bolongan saka kuping. Menungso yen poso iso ngreksa bolongan saka kuping, sampean iso menjaga fitnah-fitnah ataupun kata-kata yang pedas yang sampean terima oleh telingane sampean. Yen sampean ora iso menyikapi dengan becik, mula sampean gampang emosinan, gampang dibongbongi. Yen krungu unenan sing rodok pedes, sampean gampang emosi. Mula yen sampean nuruti wisik saka kupinge sampean ora iso ngreksa sajroning atine sampean kanthi rasa sing sabar, sampean bakal tumindak sing langgar babagan hukum negara. Terjadinya pembunuhan
dan juga perkelahian. Itu karena perkorone menungso ora iso ngreksa kupinge krana diobong-obongi oleh kanca-kancane utawa tangga-tanggane. Kuncine namung sabar. Banjur sampean iso ngreksa babakan hawa sing metu saka irung apa ora. Mambune parfum iki wangi, ya toh. Yen sampean iku ngambung parfume wong wadon, ambune wangi, arahe pikirane sampean kepada syahwat, mula sampean gagal ngreksa apa sing mlebu nanggone bolongan irung. Terjadi tumindak sing ora becik iku krana menungso ora iso ngreksa babakan saka irung. Irung iki juga direksa kanthi apik. Perkara menungso sing ora iso ngreksa babakan saka irung, ya toh. Akeh menungso sing migunakne babakan narkoba, heroin, sing ganja lan sak piturute sing sampean sedot. Kuwi barang haram. Metune barang elek sing kok lebokne nang jero awakmu realisasi di dunia nyata, pasti akan timbul kejahatan dan sampean akan berurusan dengan hukum negara, hukum agama, dan hukum adat istiadat. Yang terakhir adalah hukum karma. Mula ayo awake dhewe pinter-pinter ngreksa babakan hawa sing mlebu teka irung. Berikute sampean iso ngreksa babakan hawa sing metu saka cangkem apa ora, ya toh. Yen awakmu poso iso ngreksa babakan hawa sing metu saka cangkem, mula posone sampean iso berhasil. Yen ora iso, eling cangkemmu iki dasare ilat. Enek paribasan saklandhep-landhepe pedang nang alam donya iki, saklandhep-landhepe silet iku sik landhep ilate menungso. Karena apa? Terjadinya fitnah yang lebih kejam daripada pembunuhan itu akibat menungso ora iso ngreksa babakan hawa sing metu saka cangkeme. Mula iso nggawa kerusakan jagat cilik jagat gede, ngrugekne marang wong akeh. Ayo bicarane poso sing iso ngreksa babakan hawa teka cangkem. Berikute iso ngreksa babakan hawa syahwat, ya toh. Iki wong wadon utawa wong lanang sing posone ora iso ngreksa babakan saka syahwat, mula ora iso ngempakne syahwate sing tenan. Terjadilah tindak asusila dan juga perselingkuhan dan juga sampean ngumbar nafsu sing metu teka syahwat. Dadine ya kuwi elek. Eleke ngene, sapa sing halalne saumpama sampean kuwi merkosa anake wong, mesti sampean digebuki wong sak kampung. Durung teko semono sampean bakal dipenjara. Terus yen awakmu ngrusui bojone, tanggane, terus terjadi sebuah syahwat, ya toh. Lah lek sampean kuwi ora iso ngreksa teko kono, sampean yo bakal diinakne, ya toh. Yang terakhir, sampean ora milih opsi sing tak maksud kuwi mang. Sampean sering sobo nanggone lokalisasi. Lah metame jabang bayi, lah kuwi pokoke penyakit dulur. Lek sampean ora iso ngreksa babakan sing kuwi, tak jamin sampean iso kena penyakit menular. Soro. Penyakit menular kuwi apa? AIDS, HIV lan sak piturute sing saiki merajalela di mana-mana. Mulakno reksonen poso sing tenan ngreksa babakan syahwat. Sing terakhire babakan sing metu saka bolongan mburi. Iki ya reksonen dulur. Iki kanggone pasangan-pasangan sing wis halal. Babakan hawa mburi iki wis ora usah dilakoni. Krana apa? Iku juga menyimpang nanggone agama. Sapa menungso sing iso ngreksa babakan hawa sanga, sejatine menungso iku iso lelakon tapa brata, mula bakal ngemokne apa sing sejatine nikmat donya lan nikmat akhirat. Mula sampean iso munggah ana ing swarga. Swarga iku nang ndi? Ya nang alam donya iki. Swarga utawa neraka kok ciptane saka tingkah lakumu dhewe. Yen tingkah lakumu Allah
sampean bakal nemoni sengsara. Sengsarane prasasate nang neraka, awakmu ora oleh urip sing ayem nang alam donya. Yen awakmu iso poso sing tenanan, banjur awakmu numindakne kebagusan, sampean nemoni kenikmatan, keindahan, keayeman, ketentreman, prasasat nikmate ana ing alam surga. Sadurunge ade ngarep-ngarep surga nang surga lan neraka nang akhirat kono, ciptakno surga lan neraka nang donya sing kok pitek iki lewat lantarane poso. Keutamaane poso iku akeh dulur. Dadi nang bulan puasa ngene iki ya turune 1000 hikmah ya nang ngarsane Gusti Allah iki nurune semua barokahnya. Poso iki sampean kudu akeh-akeh sing jenenge sedekah. Prasasate sampean kuwi yen berbuat kebaikan di bulan puasa, 1 kebaikan saja dibalas ribuan kebaikan. Dan juga sebaliknya, 1 kali kamu berbuat kejahatan, maka kamu akan dibalas dengan ribuan kejahatan. Akeh-akeh ono berbuat baik, gedenono sedekah supaya apa awakmu oleh barokah Gusti Allah. Ana ing malam Lailatul Qadar, malam ganjil tumuruning wahyu Gusti dumateng sekabehaning umat sak jagat iki ya seksenana sing tenan supaya apa yen sampean oleh wahyuning Gusti ana ing malam Lailatul Qadar utawa malam ganjil, prasasat sampean nemoni endahing wengi padha karo 1000 wengi dibandingne wengi-wengi yen ora malam Lailatul Qadar. Wis cukup semene dulur penjelasanku saka poso. Muga-muga aku lan dulur-dulurku kabeh iso bener-bener lakoni sing sejatine poso, duduk mung poso raga ning poso jiwa, poso ruh lan poso sak sembarange supaya awake dhewe tansah pinaringan barokah kawilujengan saking Gusti Kang Hakarya Jagat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu kagem sedulurku kabeh.